Dadah. Terus ngati-ngati dalam waktu burung hingga opong Jawa burung demek lemah ruwayai bayi pitu jeulan si jiwe tanggal pitu lah si tahun pas ulu ketan bayi pitu. Ilman ngerti ya. Pak Ami Ami piye? Pak Ami Ami. Nek sing kuwi. Juga ya itu. Ngi orang kan. Kanate rewel nek dalu melek anu. Pinter. Belayu, arep belayu. Tenang. Arep belayu. Kok semai. Mau ikut lagi. Mau coba nangis. Mak enggak nak nangis. Ilman, Ilman. Man, Ilman. Ilman, biar bengok iki, Bu, arep bengok. Gocekan iki lho, kono seneng.